Pemesliramu sekar melati aku kumbang ijan sari pemesliramu margi wong manis pun kakang bakal lewati setyane ngati tansah kenang tiling netra rinasa karasa rasane ngendriya mitra jagat raya kalingan nanduk kalingan apa Kang Mas awukir lan samudra ora ilang mamanise aduh hati-hati selawase hati-hati selawase nggih niki ngaturaken napa menika nderek mangayu bagya anggenipun kagungan hajat Bapak Wagya mugi-mugi anggenipun kagungan hajat tansah manggih rahayu wiwitan ngantos pungkasan. Amin. Juga selamat menempuh hidup baru buat Mas Kempuk. Kempul buat Mas Kempul. Ndi jange? Loh. Kleru aku nggo. Abdul. Kok Abdul to Pak De? Iki Loh, sing ngejop aku ki Kempul ki. Wo sing ngejop kowe Kempul lho. Heeh. Berarti udu kene omahe. Kleru ya Erin. Ya Allah. Alamate kene ngendi? Abdul Rahman. Kene ndawe lho. Ning fotone iki. Oh, jenenge Abdul Rahman. Ning kok ning anu keleh ngaku kula Kempul ngono. Oh. Iya ta? Heeh ta? Iki omahe Kempul ta? Oh lah iya. Lah cahe endi Kempul? Endi cahe? Cahe endi? Ayo ta. Nggih, oh alah jenenge ki Abdul Rahman. Abdul Rahman aku yo kaget ratak. Ning kanca-kanca nek ngarani Kempul. Oh iya, Mas Kempul Abdul Rahman. Dan Mbak Indi Nur. Selamat menempuh hidup baru. Kempul 5 apa kempul pira kuwi? Kempul 6. Oh, kempul 6. 6 ireng. Kuwi nek kerokan. Ora iki lho, kempul ireng. Maksudnya ki wonge ngono lho, Pak. Wong ireng tak kira kempul kerokan. Nggih Pak Wagya nggih. Semangat Pak, semangat. Sajake kok khawatir. Wah, iki engko ndang dicape gunung gendang terang. Nggih. Iki Mas anu berarti nganteni urung ning kene iki, Mas. Mas Kempule urung enek kene iki. Oh wis. Lah kok ora lungguh ning kene? Oh sesuk. Sesuk iki Rin, cara can iki ndonga sik Rin. Oh iki ndonga sik. Ndonga terus sesuk udan terus bar ndonga to. Kene petengan. Lho kok petengan? Kok klutuk-klutuk mbladhen. Biasa manten kok ya. Nggih. Napa menika sanes teng mriki niki nggih di streaming. Live streaming. Studio X Mas Wandi. Janela. Iki lak ya kru, asline Kempul iki lak ya ne kru ne grup iki. Lah kok caca do ning kono glungen teke sajen. Ayo to ki do ning kono. Tukang syuting kok golek inepan lho. Ora kuwi tunggu sajen. Tunggu sajen. Nalikane
Nduk Rini. Halo. Muga-muga Mas Abdul Rahman utawa alias Kempul. Nggih. Muga-muga ndang duwe turunan Amin, mugi-mugi bahagia selalu dan nular ning dan sliramu. banyak ngomongan. Amin ya rabbal alamin. Iku ndonga pirang-pirang taun lho, Rin. Kula yo ndonga. Sing mau golek sing kaya ngapa? Mbuh, Pak De. Urung kepethuk. Upama sliramu sekar mati Mesti wangi ya, Pak De. aku kumbanduk angidam-idam sari Terus ngisep madune. upama sliramu margi Dalan. wong maane Injih Kang Mas. Mas Kempul kang bakang lakoni Ora ya. Senang senlin tangi laka. Senang janji prasetyaning ati. Terasa jagat raya kali ngono nduk rini mungkir lan samudra ora ilang nduk memanisi aduh hati-hati selawase iya dhisik Pripun? Mas Abdul Rahman ki dhisik arep nglamar yoga dadi yoga Arep ngelamar dadi yoga. Ning ora kelakon karo Mudha Laras. Gak kelakon terus melu studio bar melu studio terus melu Wahyu Mulya ketoke iki. Iki ngetutke peni barang kok. Ngetutne peni saiki. Heeh, peni audio. Ning wis lulus kabeh saiki dadi modin ketoke. Dadi modin saiki. Kempul kuwi. Iya. Ya Allah ya Robbi. Iki mantane sesuk ki modin. Lho sampean ki nek pamane. Berarti pendak malam Jumat yaksinan di iya. Iya ya Ya ta, Bu. Buka sithik. Bengawan Solo riwayatmu ini sedari dulu jadi perhatian insani
mata air muda arisul terkurung gunung seribu air mengalir sampai jauh akhirnya ke laut iya wilujeng dalu Mbah Kina aja mbah lah napa lek ngono mbah nyepetemu wilujeng dalu Mas Kina sing ganteng dhewe lek lek aja mbah mbah yo nyepetke modar aku nggih Pakde oh lah aja Pakde lek nggih lek ya Allah dangu mboten panggih kok tambah imut tambah gemes aku aja tumbak cucukan lho Len tumbak cucukan pripun to iki ki lek miru mbok ndemu kleru lah kleru kudune piye Dik aku kudune dileboki mesin cuci di nggon pengering ngono kae gen ora nglinting malah nglinting malah kleru lek gosok itu muda laras dalu menika mangungkung mengudara wonten dalipun Bapak Wagiya dalah Ibu Mujiati anggenipun boyong Basuki Kang Putra sing bagus Abdurrahman dalah Gendo Ayura Indi Nur Maga Rizkia halo Bengawan Solo riwayatmu ini sedari dulu jadi berhati yane insani musim kemarau tak seberapaan iremu halo meluap sampai jauh mata air dari Solo terkurung gunung-gunung seribu air mengalir sampai jauh
akhirnya ke laut. Itu perahu Halo. riwayatmu kaum pedagang sungguh naik itu perahu. Matur suwun Nduk Len. Monggo. Pak Narto, Pak Narkot juragan abu organik. juragan abu organik Buri pasar Surabaya. Surabaya. Oke, siap. Nek butuh abu Abu organik kondang no. Boy sampean lali. kita ben rodok lemu sithik ketoke perlu ngunjuk rabuk. Organik. Loh. Esuk awan ning omah awes ora krasan keluyuran anggoleki sing tak sayang mubeng niter anggonku golek ora krasa esuk awan nganti bengi cahayu Maneman yen nganti liya kang nyawang kleyang tak sawang mencelok ning ngepang kekencangan tak rindik saka ateman sarwi ngoceh dheweke ngalih pencoan kalau kae ada sawung mbok aja ngece apa dang aku agawe pikir-pikir kukuhome seretir tak sawang tambah manis bungarin katong seneng jejer slirane ya ora bakal iku kekiwang liyan yen si podang andutut ati kepranan ora mendang atiku sansaya teatra tak sranani senepi kapuluting benda Studio X kasih ngoyong son Penny audio sound Jembeng Jur Padi Kudu wonten krandekan monitor nggih Pak Yanto tanggane Pak Markun nggih oke Pasri Membo wonten ing Sragen Mas Pi di sono pengkok Pengkok mania Mas Grandeng nggih Mas Grandeng yuk kak yuk masuk Pak De esuk awan ning omah awes ora krasan keluyuran anggoleki sing tak sayang mubeng ring niter anggonku golek ora krasa ayo Pak De esuk awan nganti bengi terima kasih man yen nganti liya kang nyawang liyang
ngece iya podang kuning agawe pikir-pikir kukome seret ireng mas seret ireng rin tak sawang katon ayune bunga katon seneng nyanding sirahane ora bakal atiku kekiwang liyan podang andutut ati kepranan ora mendem atiku sansaya tak sranani senepikat pulut teng kendha niki Pak Mas Kipli iya sikile loro ya duet tasih sinaringan muda laras Penny Salon nggih Mas Budi kok kakak Mas Predi Kacil Sakiran Mania Mas Tarno Studio X Jaya Multimedia Mas Yanto Bebek Mania Matese oke Pak Markun iya mangga siang pantoro ratri mung ngeling manis sing ati setiaku bisa anduweni marang sang Hyang Sulaksmi rasa kangen kang limputi lintang bulan gadis datang balik janji sebayang nanti Mondo laras wong ayu tresna mungkin arya tombo susatro ning batinku Wong gatos laron cokek manis tulus raning senadyan ngarungi banyu sedara rasaku ora bakal serno lintang asmara bersama udah laras cokek Rio Udo laras aso siang pantoro ratri mung eling manis sing ati setiaku bisa anduweni marang Hyang Sulaksmi
Bandung wonten bengkok mawi pisan wonten bengkok Pak Di Kudu Pak Markun sing wonten iki sampeyan mirsani Pak Yanto Ayu tresna mungkin aryo tombok susah kroning batenku Matun Iya Puspitanola spesial buat Karang Taruna masih bersama Muda Laras.
sesuai ngaten. Rong pelupuh. Ibu-ibu joget Bu? Enggak Bu? Ngono aku sing kojor apa iki sing kadol jaluk sangu patut kumandang Ya Mbak Nadia, kita goyang ya Mbak Nadia. Di mana ini Mbak Nadia? kabeh kudu eling Sajroning urip tansah kudu eling, aja ngaji mumpung eling tembe mburine. Nadyani senom mesti bakal tuwa ting
ketembe mburine nadyan isen mesti bakal tuwa tingkah laku sing sarwa prasaja dan anak putune nang ngrasake bebasan wengaran Kudu eling. Grupe Pak Nanda yo mandap yo. Tresno disekseni lintang-lintang ae ati kang nandang asmara Gusti kula paringa usada bulan hati bepung janatin neng endi Chandra wong ayu sing tak anti-anti jebek asik Mas Ari Peleman Mania selamat kabar Pak Sukarti Karanggalang Pak Markun salalala Lolo uang bagus aja sirana aku teko gendong terus lelangan asmara gawe sewu rasa nembani hatiku jiwa Oke, selamat malam Mas Anas yang ada di rumah dan juga Mas Heri dari Sumbawa. Tidak ketinggalan Mas Wahyu Ternate dan juga Bunda Fitri dari Jakarta. Selamat malam bersama Mudo Laras. Mas Bagio selamat malam Mas Lolong Mania masih terus Indonesia Mudo Laras Sokena Indonesia istimewa Ubur-ubur ikan lele Ayo nyokele Janji tresno disekseni lintang-lintang Gusti kula paringa usada rembulan ing wayah wengi nambahi kekasih hati iki pepujan ati nang endi diajeng wong ayu kang tak hati-hati asik. Selamat malam Mas Anas, Bunda Fitri, Wahyu Ternate dan juga Mas Heri Sumbawa. Bagus
kota sangka salirabet lemes ikhlas entah hawatis kanak kesel ngapos aton api pasini pakait ati aduh bapak pakait ati Gejlok kino gejlok mergo mikir sumbangan kino gejlok kino gejlok pikire nyumbang dhewe Pak Gino gejlok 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 amarga oke yang ngombe lo Gino gejlok lo gejlok lo Gino gejlok lo Gino gejlok dhewe Pak Gino gejlok gejlok Pak Gino gejlok amarga oke yang ngombe Kino gejlok niwe utek Aceh nggih niki sing lagi ngunggahke gendeng Bebek Mania selamat menyaksikan Mas Bomblok Mas Ari wonten Perman sugeng midhangetaken Mas Ari Rengganis kentil Mas Yang keang ala keong Kang Mas kentil kentil Mas Yang keang keong Mas kentil Terati samper ke maet terima kasih ala keong Mas kentil alah kentil Mas Keang keong Mas kentil kentil Mas Keang keang keong alah kentil yang gede keong yang cilik kentil ala keong Mas ala kentil Mas kentil Mas
jalala keyang mas Gentil-gentil layan gede mas Keang-keang yen cilik mas Gentil-gentil yen gede mas Antang-antang Keang disampir ke mae cerah orang hampir ke alas keyang mas gentil ala ala kendil mas Keang-keang keyang keyang mas Juragane bis. Aku iki tukang tambal ban rezekine untung-untungan nasib apik duit kantongan waya apes wetengku krasa kroncongan Bos, sini bos. Ayo Bu, tinggalin Bu. Ibu-ibu mriki kabeh ya. Persiapan. Mak jedar, mak jedar, mak jedar. Dar. Ban pecah. Wah iki pasti rezeki teko lagi. Mak jedar, mak jedar, mak jedar. Dar. Ban pecah maneh. Asoy isuk-isuk Asoy. rezekine tambah kumpul. Kowe tambah Lumpur, kowe tambah lumpur, kowe tambah lumpur, kowe tambah tambah lumpur. Udah laras soketnya Indonesia.